An yo an. Alon-alon Mas. Jalannya sempit. Wah, apa deh? Sakit puter, Pak, Dek? Woi, golek nyemplai ini dhewe kono. Saman lek ondi mau. Oh, heeh. Alon-alon. Yo. Sik Mas, angkut Mas. Sik. Tadi si aku. Dah. Wis hasil. Oh, bajingan cah wedok kamu. Ya Allah. Piye ki aku kayak gini. Aduh. Malah kayak kode ya deh. Ya Allah. Waduh. Sopo? Hendak aku ora rupa wong iki. Aduh. Ya Allah, bocah. Pedes kudoyan ora iki. Jelas ratu ya iki. Tutut iki. Sawai wong barang sarsi tanduri pari malah remuk, atok suwek. Aduh. Gumun nang karo cawe tok mau iki. Kayak gitu piye anak wong liwat. Duh. Awakku rupane kok ngene iki. Pedes ku apa doyan iki kok. Ya Allah Gusti. Awak rupane ra koyo uwak. Koyo menungso. Duh piye iki pakanku iki. Duh tok. Allah. Yo. Jen saka ngene iki awakku rasane ngantian ndut tok. Jang. Cawe tok jan pedes tenan kok. Wedang ngantek slering. Remuk.